Teng ngarsa para habaib, para masyayikh, para dzurriyyah ingkang kula hormati. Wabil khusus wonten Ki Haji Mujib Asnawi, wonten Ki Haji Ulil Albab Arwani, wonten Ki Arifin. Kula ampun sowan kalian dzurriyyah teng Gus Hafid bin Ni'am bin Zuhri, wonten sowan malih teng kanca-kanca wonten putrane Mbah Minan sedanten. Kula badhe matur nggih mboten kata-kata. Namung cerita mboten nate Allah nyebut tiyang sae kecuali disebut asal usule. Dados sing disuwun Ki Haji Mujib bau leres ketika Allah cerita para nabi, istilah para nabi niku mesti sing disebut leluhuri. Gini ku disebut ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Pertama disebut min dzurriyyati Adam, mergi barokah nabi napa Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sing saged bersihaken kemusyrikan niku Nabi Nuh. Dados karena wonten kekafiran masif niku sedanten dihabisi kalian tufan, kalian banjir bandang. Niku sing ngelasaken sedanten tiang kafir, kantun tiang wolong dosa sing derek praune Nabi Nuh. Mulane generasi sakniki ini sedanten min dzurriyyatil mukminin, mergi pun telas. Sehingga sakniki niku mestine istilahnya pun boten dzurriyyah Bani Adam tapi dzurriyyataman hamalna ma'nu. Jadi Quran menyebut kita niku dua kali, kadang nyebut ya Bani Adam, kadang disebut dzurriyyataman hamalna ma'nu. Dan itu tasyrif, penghormatan saking Allah. Wa mimman hamalna ma'nu. Disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Sedanten Nabi nu barokah Nabi Ibrahim. Disebut malih wa Israel. Israel itu nama lain saking Nabi Yakub. Mboten Israel Zionis, mboten niku Israel nama lain saking Yakub. Terus nama lainnya Nabi Yakub itu Israel. Gimana nih Abdullah? Bagi Yakub bin napa Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah dzurriyyah Yakub disebut napa Israel, ya Bani Israel. Nembe sawise Allah nyebut sedanten, nembe nyebut umum wa mimman hadaina wastabina. Orang-orang soleh yang mboten gadah nasab niku ngendikane Allah mboten masalah. Tapi mboten nate Allah mboten mempertimbangkan leluhur sing soleh. Ketika Nabi Khidir nyelametno tembok sing badhe rubuh, niku Nabi Musa nggih radi mangkel. Jadi Nabi ya oleh mangkel ya oleh lah. Nabi Musa lan Nabi Khidir lesu nyuwun sugatan masyarakat niku istatama ahlah. Istatama ahlah iku gampangane tamu lesu kok dibarno iku ya berhak gremeng ngoten kepada itu. Bareng kampung niku ternyata wonten tembok badhe rubah ben Nabi Khidir ditata. Nabi Musa nggih model umume tiyang. Kok kurang penggawean wong medhit kok temboke mbok tata. Tapi pertimbangan Nabi Khidir mboten delok masyarakate sing medhit itu mboten, tapi wa amal jidaru fakana luhula men yatimeni fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma shalihah. Niku hampir semua mufassir sepakat niku mbah ketujuh. Jadi mboten bapak pas mbah ketujuh. Niku tasih dipertimbangno oleh Allah. Mergi tembok ini nak rubuh niku masih sing dipendem ketok. Nak ketok terus dijupuk tiang-tiang zalim. Ben boten usah rubuh ngentosi cah niki akil balik. Niku dijogo mbek Nabi Khidir. Mergo wa kana abuhuma shalihah. Nah kangge dzurriyyah Raden Asnawi niku nggih pun ngeten-ngeten mawon. Kula niku nggih turunan mriki, kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh. Dadi buyut kula kandung Mbak Hafsah lahire teng Damaran niku. Buyut kula namanya Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Terus kula niku nggih anak turune tiyang mriki. Mulane Mbah Pah wasiat kula kan mucal teng mriki. Mriki Mbah Pah namine Aifah, gadah Ibu Aisyah, gadah Abah Ki Fauzan niku adikipun buyut Hafsah. Jadi kalau walhasil niki kula cerita. Lah dzurriyyah niku sregep ya angsal ora pati sregep ya apik lah. Mergi kadang-kadang ya man bonus wae man. Dadi walladzina amanu wa taba'tum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi swargane putu-putu Mbak Asnawi kelas C baru kaya Mbak Asnawi delokno kelas A wis ora usah dicek meneh alim ta ora ora pati dicek. Tukang wiridan ta ora. Mulane angger ana putu kiai kok tirakat itu jare gak ngergani tirakate mbae jare. Ya ngono iku ya oleh. Terus kados Sik Bidin niku kanca akrab kula nggih santai mawon nggih mungkin bareng Kanjeng Nabi mpun aman niku.
Dados mbah-mbah sing saleh niku ya kudu dimanfaatno supaya tapi resikone nek kowe ra tirakat turun pitu iku sentek dadi anakmu ya sembulet mesti gak tirakat. Kula nggih riyen mboten tirakat bareng dielingno tiyang-tiyang iku. Ya saiki mulai tirakat kula mergo anak putu niki sawangane kok gak aman. Tapi kalau cerita gitu terus nasab itu nggih penting. Pentingnya niku mboten kok gagah-gagahan dawuh Imam Syafi'i litasyarruf wa tajannub an madainil akhlak. Jadi bangga mbek nasab mboten gagah-gagahan tapi nek ape nglakoni ora pantes duwe izin. Mosok putune Raden Asnawi ora iso maca kitab kan ya izin. Maksud sawangane ora pantes. Mulane riyen wonten kalangan habaib diwacaaken Masra'ur Rawi. Masra'ur Rawi kitab Manaqibul Akhyar kalangan Alawiyin. Karangane Asyili kula gadah. Dan kitab kula niku kitab keramat, mulai kula gadah nganti sakniki niku wangi terus. Padahal nanti kula sukani minyak. Nggih pancen jarak, nah pancen keramat ya ben wangi terus. Mulalah wangi terus. Niku diwacakno niku wonten tiyang ora habib guya-guyu seweneng. Padahal duriya iku ya seneng wajar wong buatune. Ditakoki. Kenapa ke guya-guyu nggih ra putune? Bagus lah ra putune. Lah kenapa? Kan gak perlu niru. Mesti gak beban wajib niru. Sehingga setelah itu ada satu kebaikan yang alhamdulillah harus disyukuri. Terus wonten peristiwa besar Abu Bakar niku teng akhir hayate niku semua yang pernah dimakan dari gaji Baitul Mal digenti. Padahal riyen pun kersa napa gaji pun kersa. Tapi piyambake merasa ndak nyaman karena makan uang negara itu digenti. Niku komentar Sayyidina Umar at taman badak. Ya soleh dikira-kira lah niku ngrepotno penggantimu. Mane ana wong kok ya alim, hafal Quran, saleh, keramat. Ku sakake anak putune. Mergo terus alim tok ora keramat, keramat tok gak alim, sugih tok. Pokoke keliru terus. Tapi nak saleh kita pas-pasan kan anak putu rodok kepenak ngoten. Dadi saleh ora berlebihan ku jare Sayyidina Umar ab taman badak. Dadi ab ngel-ngelno sira man ing wong badak. Dadi Abu Bakar dilorin pun kapundhut. Salehmu kenemenan, ngene iki sing repot aku. Mergo ya tetep keliru wong. Wong genteni wong sing banget napa? Banget api. Terus Quran itu menyediakan itu semua. Terus dzurriyyah sing saleh nggih dipuji-puji, sing sedengan kalau muni ra saleh sing sedengan ya al-haq wa nabihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Terus wonten bonus lah. Tapi kalau badhe cerita tentang Raden Asnawi, kula niku zaman alit niku roh donga salat, roh donga iftitah nggih baru kayak kita pesolatan. Ngantos sak mangke kula tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Mugi sering kula sukakno tiang-tiang sing sowan kula dari daerah-daerah terbelakang. Niku pancen keramat. Kula tak cerita sekedap ketika Ibnu Abbas sugeng niku kan mucal kitab-kitab ageng. Niku akhirnya nggih ngrasa salah. Sampai akhirnya beliau ngendikan masyhur itu. Al-murabbi niku siapa? Alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sing darani murabbi tenan sing mulang ilmu-ilmu dasar sedurunge ilmu sing gedhe. Kula mboten saged bayangno Indonesia tanpa Raden Asnawi, tanpa kiai-kiai sing mulang pesolatan, mulang sifat wajib 20 napa 50. Kula ya bingung nek kadang ambek kiai Jawa. Wajib sinau, wajib 50. Wong sing 20 sifat mokhal kok darani wajib. Tapi kiai Jawa iku nek ngamuk wajib Allah kitsun apa sifat wajib 50. Mbah sing wajib 20, sing 20 iku mokhal anggap ngono iku. Kandhane angel kiai Jawa ngono. Tapi ya ora niat salah, jenenge kan sing wajib namung kalih dosa sing 20 niku tapi digrebek pokoke belajar aqaid 50. Lha sing 20 iku malah mokhal. Mungkin kadang-kadang nak ana Wahabi rodok nyalahno ku ya kadang-kadang kula ya rodok piye. Tapi ya dielingno ku ya rodok angel. Tapi kalau tak cerita sidik, saya tidak bisa membayangkan Indonesia tanpa kitab wujud kidam bakok sampai mukhalafatul hawadis. Kalau nanti ketemu ulama-ulama saking dunia, termasuk yang mungkin saking orang yang beda dengan kita. Ini tak tanya, ketika at-tafwid khairun minat ta'wil atau afdalu minat ta'wil atau aslamu minat ta'wil, terserah istilah jenengan kata saya. Ada yang istilahkan khairun, ada yang mengatakan aslam. Kita tidak usah mentakwil, sudah tafwid saja. Tapi apa Anda berani? Kaifa taqulu fi hadil ayat ini ku illa ayyatiyahumullah fi dzulalim minal ghamam. Jajal terjemah tanpa takwil. Kecuali di hari mereka menunggu hari di mana Allah ya'tiya. Mboten usah kalau terjemah ini sensitif. Ya
ya'tiyahum wa fi dhulalin, Allah datang fi dhulalin minal qoma. Terus takwil malih wajah rabbuka wal malaku safan. Allah datang bersama malaikat secara berbaris. Al-murabbi ingkang disebut kunu rabbaniyin. Rabbaniyin niku dawe Ibnu Abbas niku alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sehingga barokah mulai alit kula jenengan ngapalno mukhalafatul lil hawadis. Mbok ngaji Quran kados napa dhahire ayat mutasyabihat niku mboten ngarah salah. Mboten kok mungkin ra salah, mesti mboten salah. Ki mulai alit diajari sebuah piye lafate Quran tentang Allah Ar-Rahmanu alal arsistawa sampai ya dua ifoko nopo aidihim walitusna'a ala aini semua macam-macam niku mboten ngarah salah mergi mun diajari pokoke ya ngono tapi tetep Allah mukhalafatul lil hawadis niku penting kula aturaken mergi niku barokah terus misalnya matos terjemah sing pahame mboten paham takwil tapi tafwid niku nggih mboten ngefek artinya guys yanzilu rabbuna kulalailatin idayab qasulusul lailil akhir lafat-lafat sing dohire niku Allah yahullu fi makanin Allah bertempat atau Allah datang atau apa saja termasuk Allah susah nak dohire lafat Fir'aun tak gawe kok melete istilah pangeran falamma asafuna kelakuane Fir'aun sak baleni bikin kami susah Allah kok terima disusahno napa Fir'aun wong Allah ala kulli syai'in qadir. Dadi akhirnya guys, kiye-kiye jo nak manani falam ma asafu mong mangsane gawe emosi sapa Fir'aun lan balani. Jare santri-santri niki teng lugat Mbah. Asafa maknane gawe susah kok dadi emosi. Pokoke ngono, Cung. Allah ora oleh susah aja. Terus barokah wow sighoril ilmi utawi ilmu-ilmu dasar niku barokah sangat. Niku mukhalafatul lil hawadis. Tiang Mu'tazilah luwih ekstrem meneh, nak merovokasi niku nggih. Masyaallah. Cara pikirane Mu'tazilah ngeten. Kudra ora ana, ilmu ora ana. Mergo nak ana berarti Allah yakhluqu hadzal alam bi qudrati. Berarti ana Allah, ana kudrah. Terus dhisik ndi Allah mbek kudrah. Misalane mancing emosi, Allah mbek kudrah dhisik ndi. Berarti Allah ape gawe langit nyeluk kudrah dhisik. Kok lagi gawe ribet tapi ku yo ora mandi mergo sampeyan kadung ngapale kudrat kalau kadung ngapal gak digo kan eman dadi kadung ngapal wis kudu digo apa di sifat napa kudrah irada Mu'tazilah oleh provokasi ojo ana ta'addudil kudama artinya nak Allah ya Allah tok wae ora usah Allah lahu kudrah kok berarti ana Allah ana kudrah kok padha-padha qadim keribetan cara Mu'tazilah. Tapi ku yo ora mandi barokah ajarane ahli sunnah sing mulai alit pokoke Allah niku nggih qadir Allah nggih napa qudra ana sifat maknawiyah wonten sifat napa ma'an terus kula nyekseni piyambak generasine Raden Asnawi kula gadah naskah kathah Raden Asnawi mulai sing dereng dicetak kula sering disukani Mas Amin bin Mufat bin Asnawi kula nggih sering gadah saking Mbah Mun sering cerita Raden Asnawi riyen garwa Mbah Nyai sinten Hamdanah niku terkenali digasane saya sinten Nawawi. Ning Mbah Mun cerita kula iku duwe anak jenenge Zuhriyah, mulane sing ambek Raden Asnawi di putra jenenge Zuhri. Boten niku wonten Gus Niam sing gadah Gus Hafid niki wonten Mbah Minan wonten macam-macam lah. Niku kula gadah cerita, kula nate ngitung generasine niku ketika Syekh Nawawi kabundut niku Raden Asnawi umur 36. Terus misalnya diarani murid ya pantes napa junior senior kalau boten ngertos tapi nak teng buku resmi PBNU niku murid. Dan nak teng buku keluarga boten mergi koyo wong kok garwa mantan punya ini. Tapi nak teng Arab nggih mungkin mawon wong punya ini niku boten punya induk, punya tambahan. Terus maksudnya punya nom lah cara bahasa kudus ini. Tapi apapun itu niku kula cerita ilmune mawon. Terus Syekh Nawawi niku kula nate kula hitung itu ketika wafat Syekh Mahfud itu umur 29. Nah Raden Asnawi ku umur sekitar 36. Terus Syekh Mahfud mawon sepuh Raden Asnawi. Bisa jenengan bayangno apa meneh Mbah Hasyim padahal Mbah Hasyim Asy'ari niku ngaos teng Syekh Mahfud.
Ane NU paling dihormati Mbah Hasyim niku NU cabang Kudus, pergi ketuaane niku luwih napa sepuh. Terus kira-kira Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi itu buatan periode murid, malah periode murid putu. Tapi Mbah Asnawi sangat loyal untuk NU atau kepada NU, mergi manhati sami. Terus kalau ada kitab A'lamul Makiyin yang baca-baca niku, dan semuanya musalsal. Syekhona Khalil niku lo delok, kalau ada kitabnya banyak juga niku menangi Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin niku sing gadah niku gadah murid namanya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud gadah murid Mbah Hasyim. Ada teng sanad-sanad niku misalnya Mbah Hasyim, Mbah Mahfud, Sayyid Abi Bakar Sato, terus Sayyid Zaini Dahlan. Nah dugaan kula Syekh Raden Asnawi ini nggih menangi Syekh Nawawi, nggih menangi Sayyid Zaini Dahlan. Mulane nggih Kudus niku sepuh. Nah kenapa Termas termasuk sepuh? Mergi Termas niku Kiai Mahfud niku bin Abdullah bin Abdul Manan niku tiyang sing nate ngaos langsung kalian Sayyid Zabidi sing gadah kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Terus saya Mahfud niku penasaran kalian Mbah Munawir sapa sih sing iso khatam pas tawaf. Dia krungu-krungu ana wong sak tawafan lu khatam Quran dan itu namanya Munawir. Dicari-cari ketemu kalian Syekh Munawir. Karena saking percaya kesolehane Mbah Munawir, putrane Mbah Mahfud, asmane Muhammad itu dititipno kalian Mbah Munawir, wangsul teng Jogja. Karena beliau wong Quran, dados wong Quran, terus dinikahaken teng Betengan. Nah, boten lepat gada mertua Kaji Taslim, terus gada putra Gus Harir sama Gus Muhammad. Dados silsilah ulama Jawa sing buyut-buyut kula piyambak nggih angkatan niku sing kula gadah tulisan tangane Mbah Hasyim ketika nyurati Ki Fauzan. Ki Fauzan adike buyut kula Hafsah nggih teng Damaran terus wonten tulisan tanganipun Mbah Hasyim. Teng mriku wonten iuran-iuran ketika Ki Fauzan rawuh teng Muktamar NU. Iuran itu tulisannya 1 sen apa dadi 20 sen. Nah cerita-cerita seperti ini penting karena akidah niku harus mutalaqqah min kabirin sami kados sanad Quran. Enggak boleh akidah itu dipikir sendiri, harus musalsalah min kabirin ila kabirin min jilin ila jilin. Karena kalau sekali akidah ini dipikir piyambak niku mesti terus mosok ana maujud sing layak khulu fi makanin. Mosok ana maujud sing layak khulu fi makanin itu stres dhewe. Sapa iku ning ndi seribet. Mulane termasuk ilmu ulama Jawa niku wong ora oleh bakas pangeran. Dadi mulai kula alit wis diajari kiai-kiai la tatafakkaru fil khaliq. Tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru napa fil khaliq. Dadi akhire ora ana wong Indonesia belajar filsafat, malah rodok haram. Mergi wedi eksistensi Allah itu di mana. Terus wis boten-boten. Ditinggal jagongan ngrasani wong wis ngerti-ngerti mati ngoten. Mergi nggih penting. Kesalahan seperti ini itu penting, salah tapi penting. Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sok ben umatku digodho. Hadhil jibal khalaqaha Allah wa hadhil arda khalaqaha Allah. Kula tak damel maf'ul muqaddam. Terus faman khalaqaha, nanti pada akhirnya setan utakok nek guru-guru tauhid. Nah ono Allah dhewe wasal usule piye sing gawe sapa? Terus ngendikane Kanjeng Nabi, nak wis ngene iku tinggal wae. Tinggal ngopi ndelok sinetron Mak Lampir mboten ora terserah Mas. Kula niku pancen jarak niki mboten kena ditiru nih, tapi kula ngomong wong pancen niki jujur. Tapi mboten usah jenengan tiru. Kula nu agar mun kegodho ngoten tak delok sinetron sing lucu-lucu. Tapi mboten sing blodor-blodor sing lucu-lucu. Ben setan ngenteni kula ben mikir faman khalaqaha. Ternyata tak tinggal. Niku saged setruk niku perkarane ngenteni kesuwen. Bar delok TV keselen kula mangan, bar mangan terus turu. Tapi itu perlawanan terhadap waswasatus setan. Mulane dengan ulama riyen niku orang-orang sufi dulu itu inilah astajimu nafsi bisya'in minal lahwi. Aku kadang yo dolanan. Iku dolanan ulama riyen niku kados Jalaluddin Ar-Rumi niku senengane nggih dolanan. Tapi sebetulnya dia itu melawan setan yang menggoda tanya eksistensi Allah Subhanahu wa taala. Tapi ki Jawa pinter wis pokoke dibekali Allahu mukhalafatul lil hawadits. Sampai nak sing rondo apal bahasa Arab yo diwarai ma khatara bi balik fa wa bi khilafi dzalik. Ngono wis dibombardir terus sampai setan ora kober iso nggodha wong Indonesia.
Dadi sati digodho bar ngaji tauhid digodho faman khalaqa wa ngopi. Ngopine utang ditagih akhire mikir utang ora mikir pertanyaan ini. Dadi sebenarnya salah-salah ngono lah sing penting ora terganggu mbek pertanyaan faman khalaqa wa. Dadi bar belajar tauhid Allah iku qadim la awalalah. Ajane yo mikir la awalalah terus piye? Ha kang ngopi ya ngopi. Jebule utang. Utang mikir ditagih kandha wong tuane diwamuk perkara wesele wayahe urung tek kok wis entek. Akhire siklus urusan sing ora tauhid. Lha niku setan ya susah wong karepe diprovokasi. Ya udah terus min syarril waswasil khannas niku paling berat ngendikane Kanjeng Nabi. Sok mben setan nggodho kowe terus hadil jibala khalaqu hawa. Wa hadil arda khalaqu hawa. Faman khalaqu hawa. Nah, itu daripada ganggu jenengan terus ulama itu beda-beda. Ono sing mengalihkan ke tema fikih. Wong kepikiran salat sah ta ora, sesuai syarat rukun ta ora. Engko nek sing politik ya ibu politik sing ngurusi partai Islam mbok setengah mbos macam-macam. Itu kangge kita yang nekuni tauhid itu seneng. Sing penting enggak ada diskusi tentang Allah Subhanahu wa taala. Sehingga gerakan tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq tetap jalan. Terus kula suwun dados barokah kitab-kitab alit Mabadik fikih. Mbah Mun sering cerita teng kula, riyen ketika Wahabi ekstrim niku banyak ulama sing mara Indonesia, saking terkenal Indonesia kathah tiyang alim. Di antarane nggih Abai niki Yai Abdul Qadir. Terus sing aran Mabadik fikih namine Umar bin Abdul Jabbar terus wangsul teng Indonesia. Sakjane nggih boten wangsul, nggih memang ngungsi teng kanca-kancane termasuk sing terkenal Abdul Hamid Kudus. Niku sakjane mboten tiyang Kudus tapi terkenal Abdul Hamid Kudus karena beliau ketika abai ngungsi teng mriki nu ngarang-ngarang kitab. Niku Sayyid Abuatan Syekh Abdul Hamid Kudus niku murid Sayyid Abi Bakar I. Niku kanca akrabe Mbah Mahfud. Nggih, mboten tiyang Kudus tapi terkenal Abdul Hamid Kudus. Mulane terkenal teng Kudus teng Mekah. Mergo akeh kitab karangan tulisan Abdul Hamid Kudus. Padahal mboten tiyang napa? Kudus. Jadi ku nunjukno Indonesia kathah tiyang alim sampai teng Buhyatul Mustarsyidin nggih dibakas wa amma ardu Batawi. Mergi kathah hukume Betawi ku piye niku mun ditakokno kalian pengarang-pengarang teng Yaman. Mugi kathah ulama Betawi sing alim. I'anah nggih bakas wa amma ardu Jawa. Iku jenenge bumi apa? Itu pun dibakas. Saking kathahe muamalah, muasyarah, mukhalatah antarane ulama Indonesia kalian ulama teng pundi? Mekah. Buyut kula niku namanya Abdurrahman sing ada anak Mbah Sidik terus dugi kula niku. Niku nak cerita haji ini. Niku nak panasen niku delik teng guwa niku sing mlebu separo tok. Sing separo ning jaba dadi angger wanas niku delik golek guwa sing mlebu mung separo tok. Sing separo sing jaba. Mulane kula terus eling terus sing cerita kula niku pendereke buyut-buyut sing dalah Muammar di Pasih umur sepuh. Mulane Kanjeng Nabi ketika delik ning guwa niku dawuh Abu Bakar umpama wong kafir delok ngisor, delok sikile wae konangan. Mergo guwa teng mriku niku mboten kowedi kados guwa teng Jawa, kena nggo mlaku-mlaku. Cara ngoten nggih sakake laba-labane nak nganyam. Guwa teng mriku cilik-cilik dadi wong mlebu nggih separo ketok, mboten ora ketok blas, mboten nggih separo. Nggih, mergi wow mulane dawuh Abu Bakar umpama wong kafir delok ngisor mesti konangan. Mergo mlebune mboten saged penuh. Lah niku riyen buyut kula diceritani penderek-penderek niku nak panasen niku mlebet gua namung separo. Pokoke ndase sirahe lah niku mboten kepanasan sikile kepanasan lah. Sehingga cerita-cerita niku riyen nak delik teng gua nggih mboten aman, mulane laba-laba saged napa? Nggih saged ngenam teng mriku pancen mulut gua juga agak terlalu napa? Besar. Tapi nak teng Indonesia kan kudu gua akbar mobil pun saged mlebet ning jero iso mlaku-mlaku. Terus niku cerita-cerita kenapa akidah Ahlussunnah teng Indonesia begitu kuat. Niku barokahe Al-Murabbi niku kados Raden Asnawi ini udah nulis kitab-kitab hadits. Jadi kadang-kadang wong alim wisin ngarang kitab cilik ku dinak diarani mboten napa alim. Padahal kita niku mboten zaighah, mboten kepleset. Niku barokahe akidah kitab-kitab hadits. Ngene wae. Barokahe mukhalafatul lil khawatis. Mbok sampean maca Quran illa ayyatiyahum wa fi dzulalim minal ghamam. Mbok maca ayat wajaa rabbuka wal malaku. Terus maca ayat falamma asafuna. Coba sampean maknani sitok-sitok ra yo ngeri. Falamma asafu mong semangsane gawe susah sapa Firaun wa kaumu. Nah ing ingsun. Mosok Allah dibikin gelisah oleh
firman. Tapi baru kayak kitab-kitab niku do ngerti duduk perkara ini. Wis ngono-ngono lah pokoke Allah mukhalafatul lil hawadis. Begitu juga qiyamuhu bi nafsihi. Niku nggih keramat tenan. Keramate ngeten ketika ning kitab-kitab ana cerita Allah iku istawa alal arsy, istawa alal kursi. Iku wong wis tetep darani Allah itu berdiri sendiri. Fal kursiyyu mahmulun bi qudrati wal arsyu ya mahmulun bi qudrati. Jadi al arsyu ghairu hamil walakinnahu mahmul. Justru aras ini yang eksistensinya mahmulun bi qudrati ta'ala. Mboten aras hamilun lillahi ta'ala. Iku ya barokah diterangno qiyamuhu bi nafsihi. Allah itu berdiri sendiri tanpa butuh yang lain. Nah, yang terakhir kula badhe matur tentang sifat wujud. Sifat wujud nggih ngoten. Ketika ada aliran ateis teng pundi-pundi wonten ateis bawaan Cina, ada yang bawaan Uni Soviet. Dunia iku ora ana sing gawe. Niku ya ora mandi. Sebab PKI riyen partai resmi lah ya ora mandi. Mergo pikirane tiang-tiang wong alam iku kadung maujud kok disebabno barang sing adam, sing ora wujud iku rontok rapati waras kan kira-kira ngoten. Dadi akhirnya terus Wali Songo pinter, boleh gawe sifat itu wujud sih. Mergo hadhil alam iku wis kadung maujud. Ding dinggon jenenge maujud ya mesti khalaqahu maujudun. Mesti digawe barang sing napa maujud. Lah berhubung maujud iki maujud super disebut wajibil wujud. Lah niku riyen kiai-kiai Jawa niku nak mulang kula gak ada kitab karangane Abdul Hamid niku riyen diulang Mbah Mun. Niku kiai-kiai Jawa nak mulang yo gambar. Ono sing gambare apik, ono sing gambare elek, pokoke gambar. Ya gambar-gambar tenan. Ditulis teng gambar. Gambar sing ruwet ngene iki, mulai gedung tingkat 5 sampai sing kliru sampai sing apik. Iku dimulai minan nuqtah al-wahidah. Mbok kowe gambar sak donya jumlah miliaran tetep semua dimulai minan nuqtah al-wahidah. Sangka titik yang satu. Adat nggih ngoten. Mulane kula nate cerita teng Khalwa Asnawi zaman teng Gus Hafid kula cerita Ibnu Sajari ulama sing mulang matematika. Niku sampai muridé iskal iki mlebu swarga ta ora guruku ora tau tahlilan, ora tau istighosan, penggaweane mulang napa? Matematika. Sehingga cerita ketika muridé ngipi, ya bae teng sederengan mlebu swarga kan mulang malaikat. Jadi malaikat nanti di kursus matematika kalian napa? Ibnu Sajari. Mergo Allah ngendikan ini, imane Ibnu Sajari mbek kowe malaikat sing roh aku langsung iku dhuwur imane Ibnu Sajari. Kok bisa ya Allah, saya melihat engkau langsung ini enggak. Terus ulang, terus diulang. Ibnu Sajari gaya angka 1, 2 sampai 1000 sampai 1 miliar. Pokoknya gawene diwawur semua. Terus nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi wa nisbatul adat sing la nihayatalah iku nisbatul far'i ilal asli. Mbok bilangan iku 10, cek 20, cek 1 miliar kabeh nisbatul far'i ilal asli. Ma huwal asal al wahid. Jadi bu angka miliatan ya kabeh far'ul wahid. Isnaini ya far'ul wahid, alfu alfin ya far'ul akhir. Artinya wis mesti karuan kabeh donya iku mesti sangka al wahid. Ngene iku Allah Subhanahu wa taala. Ya bolak malih terus putu-putu Raden Asnawi cek putu sing wong saleh-saleh terus do nakalan. Makna Quran kabeh dikumpulno ning Fatihah. Fatihah dikumpulno ning bismillah. Bismillah dikumpulno ning bak ning titik iki kuno termasuk Indra Senawi bi makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi akhirnya terus ora hafal Quran ya ora ngaji tafsir, pokoke ngaji napa titik mergo jare kesimpulane Quran ning Fatihah, Fatihah ning bismillah, bismillah ning bak ning titik. Yes, alhamdulillah saiki seralim kaya Raden Asnawi sementing saged damel napa? Titik. Dadi nuqtatil wujud niku. Tetes niki kula boten saged derek ana kiai wujud wis pokoke putu-putu nek sing alim ya alhamdulillah, sing boten paling gak ngertos napa? Titik. Ngoten mawon terus niki kula cerita nggih tuku bener tuku boten tapi niki insyaallah ilmiah. Kula niku nggih maca tenan kitab-kitab niku kula waca tenan mergi kula niku nggih isin nih, kalau nasal usul lagi isin tentang buyut-buyut kulo, bapak kulo nih hafal Quran rian ngaus badola, gak nate ngaus barwani, mbah kulo nih sudah wong soleh. Kalau kadang isin, mbah kulo saking bapak nih poso terus ngantos kabundut. Tapi kulo apa cerita ya isin, kulo rapati iso nglakoni. Tapi ini kepeksa ya akhirnya cerita. Tapi gak nih, nak kulo tirakat kok ya orang regani tirakatnya nopo.
Baik. Jadi kayak kula jenengan wis ngapal ayat niku wae lah walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim. Niku mawon lah ngapal ayat-ayat bonus niku mawon timbang sing tantangan-tantangan niku ketoke kok abot niki pokoke ngapal ayat-ayat apa? Bonus. Jadi swargane buyut-buyut kelas A sajane kene kelas D tapi baru kayak buyut ning A digoleki bae putuku kok ora ketok. Tapi niki kuotane mboten cukup. Yes. Pangeran. Tapi digoleki bae napa? Akhire melok napa? Melok bae. Muga-muga wonten melok saene, melok swargane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.